Nampil YouTube malih tadi. Anu, bos purang. Selapa yang buan bos purang. Dek bundi. Dek rangge. Bos purang apa nih? Bos purang apa nih? Dek yang wonten panah ini, coba YouTube. Bos purang isom sakit melampat deh bila. Mungkin gagal ini. Gagal. Oh, anu ini. Wow, ini gak ada yang ikut tempat ini. Sinyalnya berarti. Kayak ngoten ya. Pus kurang ini. Oh, ini pinter nih. Songkung. Kali yang cari dalan nih ngoten. Iya. Dalan ini. Siji. Lu. Ciluru, ciluru ya. Nggih. Iki siji beng. Iki siji mubeng dalane. Terus pura nih. Nggih. Biru nih lo kok murah kok sih? Nggih niki selengkung nih. Kali dalane. Nggih sak dalane. Kan kula tumbas kata niki kan ijo. Nggih. Kan biru niki apa? Nggih. Lho. Cik kula inggiraken nih. Di toko bundi nih sekarpun konten nggih niki celengkung nggih nggih niki tambah celengkung nggih celengkung celengkung tengere biru ngeten iki celengkung nggih tengere biru ngeten lek sing abang niki kadang celengkung kadang digendoso oh nih abang nggih baterai setunggal baterai setunggal iki mboten iso mlaku sing abang nih. Dalane ngetril. Oh niku. Nggih dalane ngeten to iki lho. Sampeyan teni. Nggih. Ngetril ngeten to. Monggo nggih. Nggih. Tumbase iki angge. Tuku rangge. Enggak rangge pojokan iki lho. Nggih. Ngadep nang puskesmas. Puskesmas. Ini perapatan rangge. Kan dalan buku, dalan. Nggih. Di pojokan. Oh niku, pinggir konter. Nggih. Aku wonten tuku mainan. Itu kan bukan tuku mainan. Nggih. Wadah itu kita apa deh? Wonten iki dek niku, apa? Kapal-kapalan nih, pesawat itu, drone ini kan wonten nih, lebet deh. Kolamnya gue lo syuting mana? Kolam di bayang, wonten air mancur mana? Ini nih. Luang sini. Ingin lek, beten ingin jenengan betul meriki malik ya. Kayak lek koneksi ngoten sinyal ya. Kempos nih gus. Iya, kurang atas nih. Lunyu gini. Oke. Jafar barusan kesini nunjukin mainan kasih rokok.